saben dino mong ngalamun jroning sepi sepi sangun amung tansah tulung wewayanganmu duh nimas wong ayu lelitan bisa lali saya anggar rujit hati lelewangi wong manis tansah kumandir ing padelan Kekatresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye saben dino pengalammu jroning sepi sepi sangmu amung tansah tulung wewayanganmu duh nimas wong ayu kono piye katresnanku piye katresnanku oh sugeng rawuh penyonyo saking Karang Gupito penyonyo monggo nimas katresnanku bebasane
dipun kula nyuwun gubuk asmara dipun metle dateng ratapan Sibuta. Matuk tok pokoke. Pak Samijo sugeng pinarak lenggah mboten dahar rumiyin. Mangke mbok anggenipun lenggah sampun purna dipun tenggo kanca-kanca ing tadi jak lungguh ora jak nyapa-nyapa. Ora dhuwit iso nek gubuk asmara tapi ku nek ratapan Sibuta ora iso. Sik maem sik. Paring dawuh napa Ibu? Pripun? Jare bakal moyo besok leh adol swara. Niku jenengan napa kula? Jenengan. Nek kula ora mungkin.
Oh mboten. Dadi saya adol swara dadi pisan ngono wis bangkrut. Dadi sedina ing kaping 3 ya bangkrut ping 3. Lah kok ngoten, Pak? Dadi ngomong jenengan wau ora percaya. Apa pancen wis nasibku? Urip iki tanpa bapak ibu. Nelongso jroning atiku. Aku urip dadi yatim piatu. Tak kon pindho kok pisah wis ora apa-apa. Ora krungu, Mas.